gondong bleguduk suaru gembel sumarante hawala yen kowe mau artakon karo Begawan Durna apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegeblok lan srana apa yang kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta iso waluya nirmala Majati jati temamulya. Oh Antasena aku ikhlas menehake aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana ing atining Begawan Durna sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padang nanging merga saka gunemamu sing ora kepenak merga saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong-wong Astina apa ing tak jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe lho kok malah nesu-nesu ngopo to Mbah kowe kok duka ngopo karo aku mesti wae aku nesu karo kowe bayi wingi sore ora wani nundung karo Begawan Durna aku ki pujangga nang kene sakarmu kowe arep muni pujangga sakarmu arep muni nujum sakarmu ning kowe nang kene ki wong neneka kowe nang kene ki wong dedeple apa dikira aku ora ngerti ceritamu lho wong dedeple piye iki pujangga paranpara rak saiki biyen kowe ki wong ngemis goleke sego sepincuk asatama apa aku dikira ora ngerti ceritamu Antasena gak ngerti ya ngerti Mbah mbak coba didongengke rasa senengane kok sengkune iki senengane bunga nek aku kepirangan apa perlu didongengke Mbah nek aku perlu nek aku supaya damang supaya cetha damang apa senengane ora wis rasa kena dicitake sampeyan biyen ming perkara njupuk lenga-tala saka sumur sampeyan ngrakit suket dom-doman ya ora nganti gendhoga lenga-tala munggah dhewe ning dhuwuring sumur disumurupi karo Kanjeng Eyang Dastarata ana piyayi kok ampuhe kegila-gila murid terus diangkat dadi gurune Kurawa kowe mbiyen nek ora pamer sulapan nang kene iki ra ndek pangkat ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu lha saiki sikut kok tok babati tok nggo pakan Mbah Putri ayo wih apik tenan apik apa kaya ngono apik ora sia ta mulane aku nundung karo sampeyan ki wis sak trepe sadurunge Simbah Dastarata kuwi dadi ratu ning negara Ngastina sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ning Kasedan Jati manjing alam pamancat mapan tepet suci sinendal mayang dening para dewa weling karo Simbah Dastarata nek negara dititipke karo Simbah Dastarata sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi moh nglepeh kamukten sing semene gedene iki ora diparingke marang pepundhenku Pandhawa ning diparingke karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakdhe Duryudana kuwi. Apa to sok sababe iso diparingke dening Pakdhe Kurupati? Merga akal ukile nuwun sewu Patih Ngastina. Merga nek Ngastina iki bali marang panguwasaning para Pandhawa, Simbah Patih sengkuni kae ora duwe kelungguhan, ora iso slegrang-slegreng nyam kamukten, ora iso mangani bondo negara Ngastina, ora sugih kaya saiki. Mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibenthik-benthike saben dina. Aja nganti rukun, aja nganti campur, kuwi kabeh merga politike Simbah Patih Sengkuni. Apa ora kowe? Gentenan. Ora apa-apa kok nek aku. Kula wis biasa kok dinekke kaya ngoten. Mula saiki sing ngadampar Sunan Prabu Duryudana, Siwa Ngastina kuwi minangka ratu wakil arep kudrating jagat wis dipadha ngerti sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun ning saora-orane tata lair sing lenggah Siwa Duryudana batin aku melu nduweni negara Ngastina nek sampean ora iso ngandhake piye carane Ngamarta iso waluya nirmala Majati Simbah Durna kudu lunga saka papan kene Antasena piye lha kok dadi kemanen kowe nundung aku karung-karungake kok saya kewanen saya ngias karo wong Ngastina saya ngilani karo wong Ngastina aku ora bakal menehke apa to ingkang dadi syarat seranane yen Pandhawa bisa waluya nirmala Majati Ngamarta bisa padhang meneh ora bakal tak kandhakake nek ngono sampeyan tetep jarak perkara Antasena kudu nundung karo sampeyan lho selagine bapakmu wis wedi karo aku lah kok kowe drajak karo wani karo Begawan Durna sing arep nggo menang apa tanteni njaba ya Pak tanteni njaba rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning jaba aku padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani lho syukur arep wangsulan apa kowe
Sampeyan wis marai mangkel atiku. Cetha nek sampeyan niku ora bakal ngandhakake negara Ngamarta kuwi isone waluya nirmala Tepajati sebab apa? Wis saiki ngono wae. Sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan, bubar pasewakan ora nemoni aku, goleki nggo tak jotosi nganti omong tak kandhani. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhuharine ingsun harine ingsun Werkudara den kapareng kene senengane kok wong kok njarak perkara. Nek sampeyan wau ora ngerti malah bloko Antasena, aku ora ngerti syarate apa. Ning nggih pun dadi watake Kakang Durna jane ora dong ning keminter golek pendhok supaya ketok niku watak sampeyan. Niki rak malah ngrekasake sampeyan to sampeyan dunekke Antasena. Bubar pasewakan Eyang Durna ora nemoni aku, perkarane karo aku wak golek tak jotosi nganti omong syarate apa marine negara Ngamarta. Pripun? Dik, nun. Kurawa ketapke. Kurawa niki nggone sapa? Kok kon ketapke? Kagungane anak Prabu Duryudana. Sing wenang dawuh menika anak Prabu Duryudana. Sampeyan ora wenang dawuh. Nggih kula nyuwun senjata 7 lho, Nger. Supados samangke saged wilujeng kula menika mboten dipun oyak-oyak dhateng Antasena. Apa rumangsa sampeyan diadang-adangi Kurawa niku wis menang, wis tentrem, dereng. Kurawa niku mboten wonten sing iso menang karo Antasena. Kurawa satus ngruyuk jotosi kabeh, ngletak kabeh. Antasena goleki sampeyan. Kecekel Antasena nggawa glugu tutukke cengel sampeyan. Pun mang bayangke wong kok gawe masalah, wong kok gawe perkara. Anak Prabu Karna ngawangga kula nyuwun tulung, Ger. Nuwun sewu, Bapak. Antasena menika anak kula. Kula menika kadangipun sepuh para Pandhawa, menawi kula ngantos mentala dhateng Antasena lajeng kados pundi pocapanipun cobi? Doh nyono terak nyono saminustani Karna menika setumbling senopati ingkang boten saged nyawang dhateng mangsa kula. Mangsa kula menika boten baen-baen, boten selamakipun titah, boten selamakipun menungso ingkang kedah sak bobot, sak traju kaliyan kekiyatan kula. Menawi Antasena menika menapa? Aduh. Nuwun sewu nggih. Bobotono kados pundi? Kula diandhawaken dhateng para Sata Kurawa, ngeroyok dhateng Antasena. Kurawa kalah. Kurawa perang kali Antasena, kula tuku tiket pesawat. Ajeng teng pundi? Lunga saka negara Ngastina. Numpak kalap terbang. Kapal kok kalap. Nggih. Oh, wis malah ngrekoso urip kula. Bawan, wonten dawuh. Kurawa dipun budalaken nggih ngestaken dawuh nggih. Nyuwun pamit madal pasilan. Samangke babar pisan pasewakan kula bibaraken. Sampun boten wonten ginanipun ngrembak perkawis Ngamarta ing Taman Pegebluk, malah wonten mawon lelampahan. Kados dipun damel dening panguwasaning para dewa sami ngerti bungah yen Duryudana menika mboten utawi Duryudana nggadahi raos remen menika sajahi dewane padha ora sarujuk. Sampun kados mekaten nggih. Sedaya menika sampun dados pepestening Iwang Mahanasa. Sampeyan netapaken para wadibala. Nggih. Antasena dipun pejahi. Menapa mboten mrangung prayogi dipun rangket rumiyin? Pejahi. Rasa perlu dirangket pateni. Oh nggih ngestaken dawuh. Pateni Dik Pate. Nggih. Antasena goleki pokoke langsung dipateni Antasena nggo diboto-boto barang. Langsung pateni. Nggih. Nek lengane isih disuntak. Senengane kok ora. Nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna. Nuwun pangapunten Yayi menawi kadhawuhan supados. Kula menika mula dhateng Antasena kula mboten kemawon. Sakmangke kula kepareng wangsul dhateng negari Ngawangga. Trima mboten sumurup dhateng lampan menika. Kula semanggaken Kartomarma wonten timbalan.
budhana kang putus ingsun kudu kedaton kawula nun yen pamit matal wasilan kaya ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Bela lagi enak-enak ngrungokke ceramahe Pak Ustad. Lah kok Kurawa gruduk-gruduk sajae kok kaya golek Antasena. Weh ya Eyang Durna sajae ngapusi karo Bambang Antasena. Wo lah kowe wani ngapusi karo Antasena nek ora kepengin ketuyung-tuyung awakmu. Nek ming Kurawa 100 tok klumpukke tok ngrubut Antasena nek aku kalah, aku meguru karo para Kurawa. Ning kok sok baline nek Kurawa kalah karo aku tak goleki Eyang Durna ora gelem ngandhakake, ora iso gawe waluyaning negara ing Amarta, ora pantes dadi gurune Bapa Werkudara. Simbah Pate inggih nggir kula ingkang merpeki dhateng Anggir Antasena. Ning apa, Mbah? Gowadyabrus gelar papan Kurawa tumbahe ngrapi jati ngarang paing megar kaya jamur barat. Iki Pak Di Kartomarmo, yo nggih Antasena anakku lanang cabagus. Simbah Pate aku tak nyuwun priksa sampeyan kena apa kok ngetapi para sata Kurawa. Iki menika ngaten nggih nggir. Kula nampi dawuh timbalanipun ingkang eyang inggih menika pun Begawan Durna. Piyambakipun prasaja bilih boten saged ngendikaaken menapa ta srananipun supados negari Ngamarta menika saged pulih kados wingi uni. Malah ingkang eyang Begawan Durna nalika semanten dawuh kaliyan kula supados ngetapaken para sata Kurawa. Sampun ngantos jengandika wayah Mas Antasena menika ngganggu damel dhateng gesangipun Kakang Premban Durna. Panjenengan kadhawuhan kundur. Menawi panjenengan boten kersa kundur, sak mangke Kurawa dipun dawuhi ngeroyok panjenengan. Lah rak tenan to. Ora lidhok ujare wong daplok. Kurawa ora pisan ora pindho mesti gawe perkara. Aku niatku apik-apik nek negara Ngastina takon karo Hyang Durna. Ning mesti-mesti angger sapa sing suwane negara Ngastina mesti diangkah patine, diangkah cintrakane. Mbah, wonten dawuh nggih. Ngene wae. Gandeng sampeyan didhawuhi karo Hyang Durna aja nganti gawe gelo penggalih Hyang Premban Durna. Kurawa nek maju aja mbaka siji, ketanggungan. Nek ming Pak Di Kartomarmo mungsuh aku tak jami ora nganti 6 menit modar. Mula kabeh sisan kon maju kon ngroyok Antasena, malah aku supata. Aku upata, aku sumpah nek Antasena kalah karo Kurawa, aku meguru karo Kurawa. Aku didadekke abdi nek Kurawa nggo kongkonan ngalor ngidul suwene 20 taun. Ning nek nganti engko Kurawa kalah aja mbok salahke Antasena. Nek akeh sing mlebu ana ing IGD. IGD iki apa, Ma? IGD iki apa? Unit gawat darurat. Kuwi panganan apa-apa? Niku papan kangge nambani kok panganan ora. Wis ya wis. Aja ming meneng wae. Antasena wis nantang kaya ngono kok kowe meneng wae. Antasena wani karo wong tuwa kendarat siramu. Maju rene Pak Denek kepengin wirangan karo bocah wingi sore. Mati aku.
Adios. Dadamu. Mati. Iki ngopo iki? Aja sira. Iya, Pak Di. Arep aku pendek ning aku Pak Dimu. Heeh. Rada mendak. Iya. Kuwi arep wani karo Kulawa. Kowe ora sadar, Kulawa ki coba. Kulawa ki Pak Dimu kabeh. Nek kowe wani karo Kulawa, oke kowe menang. Nek kowe cocok kecemplung telaka. Wani karo wong tuwa-tuwa. Aku bal pengajian Ustadz Burhanuddin. Nek wani karo wong tuwa, kowe kecemplung telaka. Saiki ora nglasake lolo, cecuk diobong kowe. Diobong. Aku rasa ngurek. Lah, kajadi geyel mesti wangjulan. Wong dikon ape kok gak gelem. Ayo, iki sing wadu Pak Dimu Dulma Ganti. Kowe arep kejak cala piye? Kowe arep kejak cala pelak apa? Tak ladeni legane atiku. Kalto malmoso to moto celeke kena. Nek Dulma Ganti aja pisan-pisan cepeleke karo Dulma Ganti. Saulane aku wis tau dadi pegawe tok setan. Hubungane apa? Ayo. Kowe apa aku sing banget cuman cari kowe apa aku sing tekane buat. Aduh. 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 Wajigol. Ming tiba kok ngesuk-esuk. Tagake bat. Tagake. Tangeke. Tagake bat. Apa wis ra iso tangi dhewe kok. Aduh. Aduh. Nih, tangine. Piye cerita kabare? Kabal buluk. Wis ketok wong kowe tibane wae nganti kepletre kaya ngono. Bajikul anta Cina. Anak welku dolan ampuh-ampuh ya, Man. Anta Cina kowe wani karo aku karo Padimu kowe cara bles. Kowe ngantem Kuali. Kula diantem. kudune iki kowe ndisiki. Kula lagi omong ya, Man. Lagi omong gwajul lai kula bengok sak kayange. Oh, niku le meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak slep ngono. Ukune anta Cina ileng-ileng. Ambune. Ala pamampu ketemu lemut. Ah iya. Balan niku kula glecak, Man. Terus tidak terus. Balan niku kula glecak. Kula nglekal niku anta Cina mumbul duel banget. Ibuane dada kula mak jelek kula nganti bengok bajiku.
ta. Nggih. Bane kula dicandak cilak kula bleseke no duantel sak kayange. Kontel men. Weh. Tekan kene mau nggih. Nggawa gaman. Nggawa gaman. Nggawa tumbak apa godho? Antasena kepruk godho. Punah males. Males. Kok males? Ulah-ulang ora apa-apa. Antene kula gake godho, kula gake tombak, ulah-ulang kula tetep kalah. Males kula. Iki penonton jek akeh lho, Tru. Penonton iki jek akeh. Kowe ra isin apa? Kowe iki Pak Dene Antasena bayi wingi sore kok kalah karo bayi wingi sore. Kowe ra isin. Wah, kula kok biasa. Ra isin. Lah, izin digo melem ilang. Kula niku nek utange melem pun kajenge. Sapa meneh ya? Sing ngurung ketok. Ning arep perang kok rambutnya di lurus-luruske. Bar keramas. Oh. Bar keramas. Bar keramas. Obate apa kok rambutnya iso meling-meling? Fek Formula 4, Mbak. Apa? Fek Formula 4, Mbak. Ora obat batuk to? Nggo nambani tumo. Oh iya. Momong sing man. Antasena. Niku sing kula goleki. Weh. Saben bengi kula ngimpi-impi kepengin adu arep kali Antasena. Dina niki kelakon man. Ha iya, nek pancen arep musana maju. Non Maju. kuku kula tak mriko tak ketemu karo Antasena. Nek iso tok pateni. Lantus mewan kula tandane. Antasena. Apa Pak Dijitraksi? Aku butuh ketemu kowe. Rene yo. Wah, kelakon aku merono. Iya ta kowe iki? Kelakon mati dening aku. Ya nek mati, nek ora malah kewirangan. Aku merono Antasena. Rene yo. Selamat toh? Selamat. Ngomah piye? Ya pengestumu apik, Pak. Bapakmu sehat toh? Sehat. Ibumu urang ayu. Pengestune apik. Syukur. Heeh. Oleh mlayu buanter banget bleduke nganti kaya ngono ae. Tekan kene kok ming alam-alaman. Antasena. Piye? Minggu sesuk kowe selora. Minggu ngarep kuwi. Heeh. Selo Ora ana acara. ra Neneng nggonku ya. ngopo? Aku seslametan gawe sumur. Awan apa sore? Babar maghrib. Oh iya. Iya ora ketang cilik-cilikan aku rerek iki gendurenan. Engko bar jam 7 elektron. Oh iya. Iki aku golek penyanyi sing wah. Jos. Ya ning aku ora seneng ya Pak De. Engko aku nek pas elektron aku tak mulai ya aku tak uyo-uyo ning omah. Ora masalah. Sing penting aku wis ngulemi karo kowe. Ya. Ngono ya? Heeh. Wis penake. Nek perlu aja ming Kurawasa nguri jotosi cangkeme. Oh iya. Wis ngono wae, tak tunggu kedatanganmu sesuk Minggu sore. Neng kasatriyanku. Suka parisuka. Iya. Kowe pesen lagu apa? Ora pesen lagu. Iki sing lagi apik anu apa jenenge Banyu Aki. Banyu langit. Banyu langit. Mengko tak pisusuke karo kowe. Ya wis, ngatur nuwun Pak De. Padha-padha. Wis ya, penake ya Antasena. Ya.
Kowe mrono mau gelut wong apa? Sing arep gelut sapa? Lho, lah kowe mau sumbar Antasena, aku mrono. Nenek kula manut karo sampeyan Antasena, mamati jeneng aku tegese niku nantang, ateges gelut. Heeh. Ning kula ora muni Antasena, aku mrono. Wigatine ngulemi. Oh. Sesampeyan selo mboten minggu sore. Acara apa? Gendurenan gawe sumur. Oh, ya selo. Nek selo mang teko, wau Antasena wis tak weling. Antasena kowe teko, Sengkuni tak kon teko engko Jatasana cangkeme. Ngono. Kene, ndak kena gajul dasmu ngene. Wis senengane ngedu-ngedur wong tuwa. Hahaha. Oh, lha niku nek ana sampeyan teko niku seneng. Ora lah kok kowe ra iso perang apa? Perang entuke apa? Perang entuke apa? Antasena niku padha karo anak kula dhewe. Nini kok anake Werkudara adi kula. Mula nek nganti kula wani karo Antasena, ya nek menang, nek kalah apa ora isin? Tuwa kula man. Tuwa kula bangane Antasena. Wong tuwa kok kalah karo Canom niku nek cara kula rak wirang kok. Ha iya. Ora kaya sampeyan. Isane ming dawuh. Ambok jajal sengkuni iki perang piye? Lawing kuku Kurawa kae pateni, kuku Kurawa kae pateni. Iso wae ming paitan cangkem. Mbok jajal tandangi dhewe. Tandangi dhewe. Le tatang tekan kono. Bareng kecekel ukarane lagi balik. Mama tandangi dhewe. Ora mung ngakon tok. Akon terus. Sekarang wong kami sore niku bablasen Man. Ya wis ora arep ngakon kowe. Ora ngakon rasa ngundang. Ya. Romansaku kok Kurawa ki suwe-suwe aku liver lho. Ngampet atine ora longgar, ora ikhlas. Loro. Dul, Nun. Rene Dul, ajeng adus. Ila demen Dul. Romansaku Kurawa ki saya suwe saya nyepelekke. Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ora seneng nek carane kaya ngono kuwi, aku segah dadi pengareping Karasa Padus. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon njotosi aku Kurawa. Muni ora. Aku. Rumangsane padake ra. Ya ora, Mbah. Apa, Mbah? Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetapke Kurawa tak lamun Kurawa ngroyok aku, ning gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo Paman Patih Sengkuni, Cici Traksi kowe mateni Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati, kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan ki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mudar. Lho, arep wujude kaya ngene ning Pakdeku iki sing paling tak tresnani di antara Soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos ki malah wong apik. Mang rungokke man. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa, nakal. Nek dawuh Kurawa sak penake dhewe. Aku upama dadi Citraksi ngono, wis tak jotosi ket mau-mau. Mati dening kowe. Iki
iki Citraksi. Aku ora marah yo. Aku diwarai yo. Pate sebeleke kowe ngopo kowe? Lah. Kowe ngopo jotos mak cilik? Sesengit. Gagawane mung doa-dawuh. Saking jenggrek jotos sisan. Oh kon jotos. Dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem kowe? Antasena kan ponakanku. Wangsane rampun. Padhake wedi. Aku yo tok padhake wedi. Rumangsa kesengus. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggepe kula wedhus. Iso doleren ora? Ora iso laen gu karepe dhewe. Mangkelake. Gwen. Asem kalah cepet le tangi aku. Iya. Citraksi. Gugu karepe dhewe. Antasena, piye Pakde? Sing gedhe pangapuramu pancen pambeganing Kurawa. Kuwi kaya mengkono mau, nggih. Ora dadi ngopo. Wong nyatane aku nek dikeroyok karo Kurawa ki janjane ming tak nggo sangu golek keringet. Ora-orane nek aku kalah karo Kurawa. Ya, aku percaya marang katigdayanmu. Nang engko sik to. Aku kok rada cubriya dene kowe diutus karo wong tuamu, lah kok dadak takon karo Begawan Durna. Nek jane ming tak nggo pawadan di. Aku ora mentolo nyawang kahanane negara Ngamarta, mula aku duwe penemu aku tak takon karo pendhita sing ampuh. Sing tak jujuk ya Begawan Durna Hyang Durning Sukalima. Antasena, piye? Kowe iki ngopo kok dadak takon karo Begawan Durna? Selagine aku wae ing persasat pendak dina Srawung wae yen to babakan kaya mengkono aku tipis kapercayanku yen to ulah kebatinan aku ora percaya karo Begawan Durna. Lah terus kahanan negara kaya ngono kae piye, Pakde? Pakde kudune iso menggalih. Antasena, Pandhawa kuwi ngedhep piyayi luhur, piyayi pinter tur dasare titis dewa. Sapa? Lho, kok Prabu Ndarawati? Wakmu ing Ndarawati. Oh iya ya. Lah iya. Kena ngapa ora masrahke perkara iki marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati? Pasrahno Antasena. Aku percaya. Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandhung katentreman lan kabagyan. Tak kira jagat iki mesti bakal tentrem ayem. Ngamarta bakal pulih kaya wingi-uni. Ngono ya, Dik. Iya. Yen ngono aku nyuwun pamit. Tak bali nang negara Ngamarta. Tak matur karo Siwa Darma Kusuma yen perkara iki tak kon masrahke marang Siwa Ireng. Mengkono luwih becik. Ndang Balya, aja gawe geger negara, ngestina mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Aku nyuwun pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Antasena. Ya, Pakde Karna Basusena.